Ya. Lemari diwet-wet ben supaya awet ya bertahan ngene mentiyong. Sing rumate oversize ora gelem. Oh. Iki solusine piye lemari iki? Brokno buak. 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 Ngono ya susah tuku anyar. Oke, Bos. Anyar. Lah iki ora tuku anyar piye? Wong ketiga. Wis kemiringane berapa derajat iki? Ngene, miringane ngene lho. Lah jenenge wong menahan beban tahun-tahun iku Ah ya ora, iki lho, bro perkarane yo. Banyu kok ngene kolongas lho, agar nglebur mesti. Gara-garane iki banyu dilebur kok. Ora ana Gusti dilebur ganti lebur. Banyu tetep buman di lemari ya. Wong lemari ngene iki ringkeh. Oh. Oh, telas, tiga. Entek kok rayap.